manusia tanpa gigi. Hahaha. Metik. Letra. Ya, iya, iya, oh ya, oh, penak, penak no, penak no, penak no. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Enak. Tangane iki lho nakal. Lah iya. Wah ya. Ya. Wah. Ya, ya, ya. Oh ya. Oh. Engko sawanan iki kok. Was. Ya. Jos. Oh ha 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 ha. Ha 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 ha. Oh ya, oh ya. Iya, hae. Oh ya. Hae. Oh ya. Oh. Iki siap. Wah, iki situ ya. Siap. Mas bagus metik. Tanpa gigi. Ladalah. Ladalah. Es. Es. Bagus. Medik. Piye iki? Ono maksud iki. Ono maksud iki. Maksude piye? Ono maksud iki. Ya ngomong kok. Ngomong sing apik ngono lho. Ngomong sing apik ngono. Kira-kira kok bengi. Wes ngomong sawanan. Miki mas, Miki mas.
Iya, ono maksud iki, ono maksud iki. Hei, lah kira. Ono maksud iki. Wah, kan gurung joget kok. Masalah betul. Joget dhisik terus disawer. Ya apa cetek iki lho? Beli di, ayo. Beli di. Kok beli di sih? Bluetooth. Kan celukane ngene iki. Yuk di sing terkenal nang gone Facebook, nang TikTok. Hah? TikTok. TikTok. Lah ya. Gini iki sing terkenal teng akhirat. Ayo mari aku gendi dheke. Pecut. Kakek cocot wong iki. Oh. Ya. Sing halus. Iki seorang perempuan lho, Rek. Siang halus. Aduh, jancuk. Iku. Bopo baceman sempak. Kan aku wis ngomong halus. Yuk, Dik. Aku mau mari mecut sampean. Ganti Mas Bagus, sampean si mecut. Kesuwen. Iya ya disawer. Ngono ae nyocotmu iki ya. Ayo, Ndang. Ndang. Oh my god, dari wong merangsang. Wayamu, Ndang. Kok ngajeng ya kok? Rino. Kon jarake nek joget ki rada ado. Bulek iki kate mecut iki angel. Nek kon blongket dek gak iso mecut. Dadi kon rada ado. Yuk iki ngomong, "Woi, merangsang." "Woi, merangsang ngono dadi kon rada ado." Iya dek gak iso mecut lho guyu wae kaya bojoku. Rada ngado. Selerekane lho, Blik. Ala-ala gayamu. Ala gayamu. Mentolo tak sendek. Kosane topeng, Ro. Kosane topeng. Kok nek arep mulih ngomong tak bayari saiki. Sampeyan yo lampot dadah. Ayo gak ngono. He, aja ado mrene lho, Ro. Oh, rada ngado.
Raimu iso abang ngono ya, Ro. Raimu Keracunan bimbing mulu. Raimu lho ireng. Trek. Lho, ngoco ta rupamu iki lho koyo iwak kerapu iki lho. Raimu tonton. Wah, kaya botol kecap. Kon ro iwak betik. Ro iwak betik. Koyo aku. Endi mau beli ti mau? Kesusu longgo ae wong iki. Ayo. Tak omongi kok. Gene iki. Ayo bojomu. Ayo bojomu. Sawer yo. Ayo gelem rene. Rene ta. Rene tuh udah sampe. Gene iki yang viral. Mambengi main kali jalan bandengan. Enak ngomong ini. Oh, jadi kalau tak kepruk dasmu loh. Hak lurus. Mambengi main teng pundi, Mbak? Embong Malang. Hah? Ngondol. Embong Malang, aku embong ambengan. Main ini Embong Malang. Ngondol kah? Oh iya, oh pawe parade. Ning Gerahadi. Raimu kayak duit kok gak bisa ngambung. Wes welek ngambung. Kaya tumo kelet. Gak duwe untung ngambungan. Iya. G. Terima kasih. G. Terima kasih kepada masyarakat Donowati dalam acara. Wes seru. Acara sedekah bumi untuk mbancai desa sampean, kampung sampean. Dungakno desa sampean apa kampung sampean iki ben entuk berkah, ben entuk rezeki sing akeh. Amin. Kampunge aman sedaya. Amin. Wes ya. Iki lek sing ngomong lecek kaya ngono sedekah. Iya toh? Dia mau seket ndi? Iki acarane apa? Lah sedekah bumi, makanya sedekah ya toh. Kok aja ngomong tok. Ngomong ya ngomong, duwike ya tokno. Dadi acarane sedekah. Dadi duit iki gawe sedekah. Yo, monggo Mas. Yo, monggo. Ya. Ya, awas. Ayo, salto deh, awas. Ya. Ayo Trek, ayo
Lho, lapo iku? Lapo Ayo balik. Lapo? Trek, kono tak kono bos Trek. Ndok kene lho lapor ana barang yo. Dek ngece. Aja dhek tambah samane iku. Wong arek karepe joget kok mbok ece sih. Aja dhek. Sangono iki apa malah. Wes. Kon mau gawe dhuwit kok. Los, ya wes monggo. Awas. Ya. Ayo. Galu. Ha. Ya, awas. Yo. Ya. Kebolehanmu kaya ngono iku. Yes. Halalala, lek ngono tak aku ya iso ae, Trek. Heeh. Temenan lho ya. Sinyawer. Monggo. Ayo Mas Bakul. Awas. Siap. Godok Trek. Oke, 1, 2, 3. Oh, yo tepuk tangan sih. Yo olahraga sih yo. Honjo. Ayo olahraga ayo. Honjo. Ayo engkel enak. 1, 2, 3. Salto, gak main doro. Ya aja ngamuan ta. Brengosmu sok ngene ro. Aja guyu. Ayo ro, gunu-gunuan ro. Waktunya singkat. Ayo yuk. Yuk di beli ngisor ambek bepondok. Wis tak briefing. Ayo. Ayo Mas. Ini peganong dong, ngendang cuk. Ayo, si teman iki. Sang teman ayo. Ya, oke. Selalu kini apa meru niku. Kebablasan matamu bidak ah. Kini ae lho. Selalu kini ae. Anak rime. Kalau rime. Apa mulai? Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahil hamd. Hop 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 hop. Hey hey. Hop hey hop. Bakon
disawer yo. Disawer piro wae tetep nang buri lho didom cuk. Ayo gak didom sesuk main ning gone Jawa Tengah ora tak jak. Tenan. Nggih, alhamdulillah jaranan manunggal. Nggih, alhamdulillah jaranan manunggal budaya ikut serta acara sedekah bumi di wilayah Donowati. Oh iya. Iya po ngene nyocot. Gak ngono rek. Gak ngono kok bengi aku sik samroan mulai hadroan kok bengi. Ayo ro. Jame ro. Gunung-gunungan ro. Ayo yuk di ning isor. Acor. Jarno tangku tak bagi blek. Mesti ngono. Oh dilapo. Alah sampean yo mantanku kok. Yuk teng isor. Ke rumah samu ora kenal aku blek. Mas, ono kembaran Mas lagi Mas. Asli kenek. Ayo Roro, jame Ro. Langsung tapal kuda. Ayo Om. Ayo, rewangono, rewangono. Yo dibalain mana? Hei, dibalain mana? Ayo Mas. Dados. Iki lho. Iki lho lembu iki lho. Iya. Ayo Mas, gak apa-apa. Lembu iki kuat iki. Ayo trek, iki lho trek. Erong iku erong. Cia, terus. Ayo kepuk tangannya mana? Satu, dua. Ngono. Wong ngono ae kok sapa sing iso? Kon iso. Coba. Insyaallah. Aduh jangkrik asu. Aku ya ketatap ya untuk kowe. Ayo Mas pukul. Os. Tepuk tangan. Kau apa kek? Ayo. Os. Iso gak cetrek? Sing gak iso. Kamu gak iso ta? Oh iso ta? Sapa sing gak iso? Lho awakmu.
budal loh. Ya sekarang mau ikut samroan ngawurai. Ayo mas pukul. Tepuk tangan semuanya, tepuk tangan. Awas. Apa maneh? Apa maneh kekra? Sing ngendang Ece. Sing ngendang iku pengganong. Aku ngganong aku sing ngendang. Oh ngece ta? Oh ngece. Ayo mudun. Ayo mudun. Ayo ta? Masih sing kenal lah iya, sing kenal lah iya, sing kenal. Oh iya. Dek ya pengganeng itu kan kendang ya letrek. Iya sing kenal. Ayo Mas pukul. Ayo, munggah. Wala. Yo, balik. Lah. Yo, jangan. Yo, kembali ke belakang. Wes, awas. Lo. Ya. Yo, mana tuh saya bertengah. Ini mulai ajengi dalu tadi diserempek tadi sakniki kanongane sampun ya monggo Mas Nggih ngapunten nggih niki waktunya dibatasi jadi Gak bahaya ta? titik nggih ngapunten nggih jadi niki akrobatnya nopo atraksi dibatasi jamnya pun mepet insya Allah manunggal budaya enten atraksi manusia makan LPG Kok gak diuntuh kok sampean? mangan tower matamu mangan tower gipun mas entek yuk